Nggih. Lah justru ning omah ra apa-apa mbangane jenengan senengane ning jaba. Heeh. Ayo, piye? Iki mau wis WA karo aku. Nggih, pripun? Sesuk mangkat meruput mastering. Kon mangkat dhewe mesti. Heeh, ngidul kono. Iya mulakno rasa aeng-aeng. Gek wis tuwa iki gek anteng ning omah wae kok ya. Tuh keiling ibadah wis sepuh. Rungokke kuwi lho, Mas. Kudune kuwi dienggo pengeling-eling kok, Mas. Lho ayo empuk. Padahal biasanya mangkat bareng to, Mas. COD. Oh, COD. Oh, COD nah. Alah. Iki jane topiknya apa to, Iya, Cok? tak anteni kono ya mastering. Ngono kuwi Mas Nanang kuwi. Lah kene iki lurahe kok rumangsane. Kene iki mau promo, ono diskon, Mas. Wah. Kok leapil. Heeh. Ngene. Oh, alah. Are yo kecamate kono kae. Nggih, tasih nyawiji sumangga Mas Mbak Kaos Panglipun. Pacobane ngurip wonten ugi ketinggalan kereta. Mbak Sita ada apa? Ada permintaan dari Mas Pandel, nyuwun sabar. Ada juga Puspita Nala. Kita nala. Iki ben yogane do tambah sabar apa piye to Mas iki, Mas? Koyone ak dhewe sik kon sabar, Mbak. Awak dhewe. Ya dikasih ya Mas ya. Sabar ya Mas ya. Ada Mas Bendar apa?